Huh? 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 Fucking rubber tussie. I don't know how this shit got me. So I know you care. Bring it over to my place. You don't know. Alkisah diceritani bocah-bocah yang wayah mulai sekolah. Ana bocah sing lagi omong-omongan ing tengah dalan, ngrembug tentang sinau kelompok. Tại sao sợ ăn tôi có nhạc Yo, boleh saya kembali ya. Ya, hati-hati guys. Aku arep mulai akbar diceluk wong sing ora dikenal. Perlu nak buka. Ngele. Untuk apa mas? Kita orang tak ngandung. Perlu pengantar ya. Perlu menapa mas mau aku? Kita enak. Mas ya tak jajali. Terus. Wis, mateni. Akbar terus-terusan mangan permen kuwi. Tibake permen kuwi narkoba. Ini aku piye orang tahu. Suwe-suwe Akbar ketagihan. Pas wayahe tuku, Akbar ora duwe duit. Akhirnya Akbar maksa ibuke njaluk duit. Akbar ngekekno duit lan jupuk permene kuwi. Akbar loro-loronen awake munggah turu. Terusan Akbar dirujuk teng rumah sakit lan akhirnya Akbar meninggal. Pak Lurah, gak suwe Aski, Anas, lan Rido teko ing omahe Akbar. Pelajaran dari hampir narkoba itu capek Jawa gak ono gunane gak ono faedahe nek iso dibeli pas yo rasane enak murah wis gak usah dicoba nek sampai ono warga maneh sing gawe narkoba